Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya bos-bosku? Semoga saja Anda semuanya diberikan kebahagiaan, kesehatan, rezeki melimpah barokah, amin. Dan saya ucapkan selamat mudik buat jenengan-jenengan yang saat ini sedang OTW pulang kampung. Ngomong-ngomong, kampungmu ngendi wae lur? Gelap kan? Kampungmu ngendi wae bos? Jadi mbok menawa nek eneng kampunge Gunung Kidul monggo komen-komen. Nek misal eneng sing daerah Pelayan ngono bisa monggo pinarak. Aja lali oleh-oleh. Dan kepiye? Di malam hari ini ceritane aku ki lagi ning iki calon keraton Dhuwur Galeng sedang melamir kamar mandi lho. Jadi ceritane aku mau kuwi pesen pintu aluminium. Ning Le arek Endang sesuk rene. Dadi sebelum pintune dipasang harus dicat. Soalnya ben supaya nih ngopo sesuk nek pintune wis kepasang nek rung dicat engko belepotan ning lawang begitu. Jadi berdasarkan pengalaman saya pribadi, aku dhewe yo melu bapak ngecat wis suwe. Mau nek wis eneng barange, nek tememplek nek dicat repot, Bos. Ngono kuwi dan ini sudah saya pelamir lho kan. sulit no. Sebelumnya mari kita nyumet rokok dulu, soalnya saya sedang membawa rokok HS yang versi edisi Slankers. Buat jenengan-jenengan para Slankers, penontonku sing Slankers mbok menawa urung ngerti iki ning rokok HS Mil isi 16 edisi Slang. Begitu, eneng gambare Slang. Oke, gitu. Mari nang sebelumnya wingi-wingi kuwi iki beberapa kali tak nggo adus man. Tapi nek khususnya nek bengi, nek bar magrib ngono wae. Nek awan Nek awan yo ning kono ning iso. Soale urung eneng lawan. ndak diunggah. Lah nek diinjen nek manuk ku dijaluk wong piye? Kliwir-kliwir malah Jadi gila ini. saya pelamir tinggal ngenteni garing. Begitu dan ini tadi juga Mr. Panjul ngewangi, ngamplas dan melamir juga. Dan maksudku ki nek sesuk pas lebaran nek wis ana lawange mbok menawa ngantri sedulur-sedulurku di 100 mingkene. Ayo penting kok ya Bos wi. Kamar mandi. Kamar mandi penting utama. Heeh. Nek sesuk iki dianu. Wis arep dipasangi iki diukur apa urung to, Bang? Urung. Wis ene. Garek rene ngukur karo ya ngobrol-ngobrol. Begitu. Dan ini sudah saya pasang wadah-wadah apa yang ngarani sabun. Iki cendelan klambi. Iki. Cendelan klambi ya. Eneng piro wi? Eneng piro wi? Cendelan klambi jiro 4 monem 8. 8 termasuk setut, jimat. Karo iki mau ning jero iki. Kaca nek bara adus sik ngaca sik ngono. Gandeng kurung nek urung gandeng raup neh. Rap adus nek. Ngono kuwi lho. Oh iya disepil Pak malam hari, Pak. Jadi lampu hiasku nek malam hari ngene iki lho. Kahanan. Tampilannya Tampilannya kaya lampu pinggir dalan, lampu kotane Ngayogyakarta iki niki. Kasine nyekantuk nek Ngayogyakarta. ya ciri khasnya ngene iki ya. Ciri khasnya ngono kuwi. Iki ya. Wis ngene iki. Kayak intinya iki. Tapi sing tak getune iki, Pak. Apa? Kocone kurang akeh haruse. Ngene kae. Kene kene ngene lho, teng. Kene teng. Nek ora kene iki tambahi siji teng 5. Wah, rada jembar ya lokasi ini. Tapi ra apa-apa. Wis kadung to. Ya. Wis kadung. Ini kenapa kok dikotak-kotak ini? Oh, ben seni. Tetap gourmet seni ya? Lah ben seni. Beda ya? Fungsine gourmet seni. Tampilan. Nek polosan iki didelok saka dalan iki rapik. Lah ning ngene iki ala-ala kopi shop. Iya.
Soale ngene Pan, aku duwe rencana suatu saat nek aku ki ndek modal iki panggonane iki dienggo bakul wedang kan ya iso. Heeh ya lor iki ya. Heeh. Dienggo bakul wedang parkire ombo atau arek mobil ya siji, loro, telu. Motor apa meneh. Kuwi nek arek parkir mobil ya ning ngarepanku kono. Enek sing garasi asli ngendi arep kene apa Kene. lor wae? Garasi asli kene. Tetep kene ya. Dan kene iki rencana tak gawe sok ya. Heeh. Ini kan tak gawe mini apa jenenge? Kolam minimalis kan sing kaya kali. Oh, Kok rene. Dijonjroke ngono. Rak kali ngoyo ora akeh watu. ya. Lah aku pengen tak gawe. Aku ki pengen apa ya? Ngen-ngenku ekspres apa? Imajinasi. Imajinasiku ki tak ekspresikan ning kene iki. Ning nggon latar iki ya. Karena ya saiki golek referensi akeh ning TikTok. Ning nek iki ngalire sesuk baline. Kidul ngalor. Pemalen. Jadi saka kene kan saiki aneh teman sing swidak buat kayak Ono. apa jenenge Pompa. Pompa swidak buat wis iso. Ngono, wis sirkulasine wis apik. Kayak tetep gur Bali ya. Dadi mandor omah grojok Bali. apa banyu sanggon kudu disedot ngono. Disaring. Disaring. Begitu maksudnya yo meneh ning Variasine mlebu. nah kan diteleti sakmene iki. Pokoknya diteleti sakmene kene iki ditandur-tanduri. Yo ala-ala wit-witan ning kali. Iya. Ngono kuwi. Rencanane ngono kira rada dhuwur. Yo watu gede-gede lho. Yo watu sing abstrak wis ning kali ya ngono lho. Lah ya eneng sing putih barang. Heeh. Ya ono sing Coklat, Coklat. ireng. mm, Kuwi referensine TikTok. TikTok wis apa-apa eneng kaya Google. padahal ki ya termasuk anu ya ora hiasan ning apa kuwi jenenge. Nek kamu kuwi. Yo hiasan. Hiasan ya. Hiasan. Hiasan. Termasuk hiasan ku mau. Lah iki kencenge iki kan saka kono rene meter. Saka kono tembak nang kene. Tekan kono wis iki semeter ya. Heeh. Ngene karepku yo cilik-cilik kayak kene iki kan isih ngablak-ablak nek dienggo mobil siji. Nggo garansi. Heeh, alhamdulillah iki wis dipelur dan Pak Tukang sudah tak istirahatkan lur soalnya arek bodo bisa terakhir bekerja hari Sabtu. Tapi wingi wis anu kene kok lho. Iki barang wis digawe kotak-kotakan nggo taman. Maksudnya kene diuruk kene lemah. Yes, kayak wis ketok anune apane? Gontho-gonthone. Iya nek wis di cicil-cicil ini iki sosok ketera Mas. Apa sing arek perlu dikei Karo apa sing kurang. kudu kekurangane kesalahan barang itu. Nah iki nggon sikilane cara dene sing pinggir-pinggire rumah aku ya wis iki. Banyu wis ana. Heeh. Karo apa jenenge? Pembuangan banyu iki lho. Heeh. Kuwi wis ke listrik sing nggo kiwa tengen wis ana ta iki? Sono. Wis ke karo ngarep kae lampune ya wis ana ya. Heeh. Kabel wis ana ning ngarep, cuman sing sebelah lor paling sing saka kene sok bakale. Tambahin neh. Heeh. Ya anu seberangane saka kene. Iya. Meterane tetep ning kidul, ning omah kidul. Men, rasa dipindah. Padang kok, Mas. Ya ngene iki ya. Dan untuk nguruke alhamdulillah juga sudah selesai, Lur. Nguruke gurgari Serampung. kepros. Arek kepros iki gur dinggo ngeratake sithik wae, Mas. Nah ya. Kepros dan paling sesuk iki beres-beres iki sing pating anu ki tak apa jenenge? Pindahi kuran. Tak pindahi tak tekek mburi ngono. Tak ratek-ratekke. Gedang ya tetep diilangi iki esuk. Sedang Salane. nek kates Ora oleh. aja sik, Bang. Ora ya. Kates aja sik. Maksudnya sesuk misal dipelur katesnya dikotaki lho. Malen. Apa betah pirang tahun kate sih? Ya betah.
Lah tahun ngarep ngono iki gelem kok. Iya. Kecuali iso nek wis arep dienggo parkir kudu ditebang. Berarti kambil barang nek iso dikeki iso. Apa? Kambil gading lho sing cilik-cilik kuning. Ning ngendi, Pan? Ono omah. Omahmu? Heeh. Apa ya gur ndek? Endi tenan. Ning ya samping paling nek wong biyen ora oleh ngarep lawang kenceng karo lawang. Ora oleh kenceng karo lawang. Ora oleh. Oh ya wis berarti pojokan kono. Pojok nek ora samping. Ning ngarep iki dikeki ya apik. Godhonge ya ora ngregeti. Suwe. Oke. Iki kambil. Ya, sementara kuwi infone, Bos. Iki kudu tani garing. Tani garing sedilo. Kayak iki soalnya lek ku anu barang ya wis halus. Lek melamir iku kari di Rasa diamplas Mbak Ani. kuas ora. Kari muas. Kuas langsung wis. Resik. Dan pintune barang aku pesen sing warna putih. Soalnya rumah saku warna putih iki elegan, Mas. Ya ora njelahi barang wis sing kena. Orang jelek nek. Warna putih kayak ireng iki. Waduh. Dadi elike ya. Turno teteh barangnya aku tuku warna abu-abu, rojemu biru kae. Sing dulu ki tuh putih memplak lho. Betul, rojemu biru. Gua tak kira putih memplak kae. Biru langit ya biru ini loh. Biru ini. Oh, rupane ngono kuwi ta. Itu dimana yang apa nih ya? Nah putih memplak. Kombinasine warna ngono. Sing jaba iki besok beda kaya ngene, Pak. Warnane ya. Barek padha ngene. Paling beda. Paling tak gawe warna aqua prop ae. Aku apropi sing rupa apa? Aqua prop sing rupa. Anu, silver tuwa ono e. Nah, silver 6 ya apa? Nek tuwa kuwi kaya kaosmu kuwi. Ini sing rada gelap meneh. Dino mungkin nek. Mandi. Berapa menit, Bang? Wis 12. 12 menit. Heeh. Ya wis ngono wae, Bos. Besok nge-vlog meneh, Bos. Panjul iki tak gawe kopi ora. Ini sudah jam pira, Bang? Nek panjul iki lancar nek ora diconcong. Wah, Nek diconcong. Bah, ini tak sepilke Mister Panjul. Iki mau wis ngonten kok ya, Nan. Udah. Iki Tadi ke Zoom, Bos. Nah, piye? Tadi olah-olah aku. Olah masak apa? Masak bang gedang karo crispy jamur. Jamur Rolas, crispy. Ran. Wah, istimewa jamur crispy. Jamur crispy. Lagi. Masuk nek mau basale aku wis pirang dina ya isane. Kayak kedek meh 5 dina kae. Aku urung ngonten sale aku dandan omah lho, Pak. Kayak terane tak kira rampung 2 dina sebulane ora. Ora ramono dino. Ora. Aku negor mpreng. Hmm. Ya bare tak sisiki. Ya bare langsung Ini saiki wis pasang rapet masak berarti. esuk. Ya rapet. Sing pawon sik, soalnya sing wetan ki urung ki butuh mreng akeh. Oh, berarti pawon tok nei lampu iki gara-gara wis rapet. Wis rapet. Kari Ya alhamdulillah melu seneng. mensal. Lah Iso iya. narek ngonten meneh iki iso lho. Lah iya. Turno lehmu dandani ya pas ketiga iki. Tiga kayak saiki usume to, Pak. Mpreng iki ora pangan bubuk saiki. Iso nek sedilongkas iki musime bulan Juli wis Pan bubuk. wis pangan bubuk. Dadi ini ora kembang geli ning arene mbiyen. Iki tebakanmu udane ora isian. Ya iki wis arang-arange mban wis. Nek udan wis arek meh ketiga. Sekolah hawane barang ketero adem. BMKG iki ngomong nek tekan April jare udane. Kan April. Tapi yo mbuh. Dan tidak ngubah. Saiki wis Maret. Maret ya. Karena barang ya iso bekerja nek wingi iso tapi nek njaba kayane urung iso full pas dina oke. Lerene nek jenenge pas udan nek bangunan ya oke. Nek untung iki wingi rak ning nggon jero dadi garap terus arek udan. Nek rendeng wingi apa ora nek ngecar kono apa mondasi ya ora.
Lah, kaki udan pan wisan. Siapa kayak udan Mas? Waduh. Udan yo. Yo kadang udan kadang panas ngono kae nan padha wae nek Ora terus. isih terus wingi. Iya, Terus sing terusan kari-kari iki lho. nek kari-kari wingi ora. Sung terus ki rumah Sujokno ki pas posisi njaba udan, garapan ning jero kene. Pas aku rek dodol ora sida iki sujokno ora dodol aku. Dodol ngopo? Cumleng. Nek dodol bubruk. Soalnya ngerek metu kan metune jam 3 kan kok beres. Kayak kok gorong jam iki kudune digunakake waktu orang nganggo udan. Ya itu tuku. Saya udan ini memang. Ya. Makanya tidak jualan lagi lho. Insyaallah sok kapan-kapan tahun ngarep. Lah nek pane ketiga ngerak ngono aku mesti dodol. Ya wis ngono wae, Bos. Oke. Dadine aku karo Mr. Panjul arek melanjutkan aktivitas iki. Sampai jumpa di lain kesempatan. Aku karo Mr. Panjul nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.